Apa mbok depa-deponi kuwi? Dene lho iki lho. Nyapa to nyapa. Info paket isen-isen omah sing barange gede bahane kayu jati. Barange gede-gede kayu jati. Ya toh kok. Mas, nomor 1 lho. Sing tak peluk iki lho. Lah iki wonge sing cilik apa trah lemarine gedhi? Lemarine iki sing gedhi. Oh, alah. Meter 20 iki. Jabang wek. Lah kok sakno gedhe ngebone lawang piye? Mbok lawang piye to? Knockdown, Bos. Knockdown wis sing koyo apa to? Bisa dicepot. Jabang baik wong kawak ora Jawa. Kawak nemen kowe iki. Sing liyane. Nomor 2 iki sliding iki ya gedene dono. Sak mini lho. Dari wis kayu jati kabeh. Dan lipatane baju nek gede-gede. Nomor 2, nomor 3 ya iki paket sentulup. Paket sentolop iki. Iya, paket sentulup. Paket kecrik sak pole. Paket kecrik pole iki garansi resmi 15 tahun. Dan keri jen nggon macak. Nggon macake ya kaya niki ricik mening, bahane ya wis kayu jati kabeh. Pirang barang wingi? Papat 7.500.000 ae. Ge ongkos kirime sak meneh gede-gedene sak menake mriki gak lumrah ya larange wi. Gak lumrah kene ndi omahku ki. Omahku ki ning Jombang ning Kabuh ngono lho. Kabuh. Arah Lamongan ki lho. Malah sajengan bensin 10 liter sampai gratis ongkire. Lah gratis ongkire ning ndi ae wong dulurku ki ya akeh menawa nek pengin. Provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Oh jabang wek lah kok penak men. Aku mah lho nek kon biar sik. Bayare COD Mas, nek gak njowo COD bayar di tempat, bayar di tempat. Info pemesanane piye? Iya profil ke furnitur ngisore enek wawane, dilewek kena, ditul kena, disalin ya kena. Lah kok brongosmu kayak serundeng ta? Tak ingu iki lho.